duit. Sakjane ki ora ning lho seorang ibu ke sing duwe cita-cita dadi TKW, ninggalne anak sik cilik, ninggalne keluarga. Ki ora ndek cita-cita ngono kuwi sakjane iki. Tapi berhubung ibaratnya keadaan ingin mengubah nasib, rela segalane ngelepas ning ngono kuwi rela. Demi kehidupan anak masa depan. Itu aja. Urung ning kene iki tebake teko tujuan ki oleh majikan apik apa elek. Awake dhewe ora ngerti. Tergantung nasib. Tapi kebanyakan si anyar-anyar ngono menguji mental, memang menguji mental. Yang setahun, 2 tahun. Arep nyukup nih setahun kuwi lho ya sowine. Wakai rampol ujiane, betah apa ora betah, ibaratnya wong kaya di penjara. Kadang HP ora oleh nyekel, metu pun ora oleh. Metu kok pager gue lah minggu sampah. Ngono kadang yo eneng wong ngomong jarene, iya wis ning luar negeri lali nyang anake. Apa gak mikir nih gini kondisi ini kayak piye? Sakjane derita seorang TKW kuwi ki sungguh berat. Tapi ngono ki ora mungkin ditok ning yang keluargane ngono ki. Ora padha ngrungokne. Sing pentingne kiriman duit. Sing penting kena nggih yang berjalan kuwi wis uripe jaya ngono dhek. Ora mikir sing nyambut gawe, nyowo taruhane. Ya Allah, para pejuang devisa podo hati-hati, terutama si mbak-mbak sing anyar kuwi. Mentalmu lagi diuji, sing sabar ae. Perjuangan yang luar negeri ki lho, urip negarane wong ki ora penak belas. Kadang ya omong nih, lek ning negarane wong ning luar negeri ki ya ku kan happy lah, ku kan kia-kia lah kan ngono ki. Ojo kok rungokne. Anggapane angin lalu ngono lho. Ojo mikir terpikir bebanmu ki terlalu berat ya. Yo ngono pesanku. Sing kerja sing hati-hati lah sing bar teko ki. Oke?